adalah ma'isyatun radiyatun atau ma'isyatun mardiyah, kehidupan kang diridhoni Gusti Allah lan sampurna lan jembar. Gusti Allah sampun dawuh kulu wasrobu mir rizqillah. Kulu pada mangana sapa sira kabeh, wasrobu lan pada minum sapa sira kabeh mir rizqillahi saking rizkine Gusti Allah. Jare Al-Qur'an. Nah, rizki kang kula terima saking Gusti Allah niki tergantung kula akeh sedeng atau sithik, tergantung kula. Jadi rezeki sing Gusti Allah iku wonten rezeki kang pasti. Rezeki kang pasti ku umur si fulan sekian tahun, toli rezekinya dibungkus sabungkus rok. Wis garapan turu bae kan pangemangan diwurung. Mesti bae rezeki Gusti Allah. Kunku rezeki pasti. Rezeki pasti, maka Gusti Allah bisa beli membayar rezeki kang pasti, habis laka umur. Maka masih Gusti Allah paling umur, masih dibayar rezeki niku lho kang pasti. Wonten maning rezeki kang dimni. Rezeki dimni ku simpenan. Simpenane Gusti Allah srok genang sapa bae kang wekel njaluk ning Gusti Allah. Jare Gusti Allah wa qala rabbukum ning Al-Qur'an ud'uni astajib lakum. Ud'uni pada njaluk sapa sira kabeh dedonga sapa sira kabeh ni isun astajib maka bakal memenuhi sapa isun lakum maring sira kabeh. Mulane wong usaha atau apa baik sing nganggo akal, apa baik nganggo akal baik, bakal modal semene, badhe semene, kone semene, bakal perusahaan yang gede, toli laris, kone oleh semene, terus beli pernah kita kelingani Gusti Allah dedonga. Ki kayak zaman saiki ki pemerintah ki bilok dedonga. Srok terusakan. Ya, terusakan. Masa mandek-mandek kan. Dedonga istighosah. Dedonga Gusti Allah jaluk. Ud'uni astajib lakum. Jadi lamun kula usaha pertanian mewah. Dagang mewah. Tapi jari Imam Ghazali nganggo akal bae Gusti Allah ini guri. Bakal sedina kiriman rong mobil kone badhe semene. Kala mau nambah 3 mobil maning semene, lan semene. Selalu nganggo akal. Kungku arane nganggo akal tok Gusti Allah ningguri dedonga. Kang dedonga iku ukurane Gusti Allah ngupahi rezeki gula ngono. Karena anak ayat sejen wa mayattaqillah yaj'al lahu makhrajan. Waman utawi sapa bae wong iku yattaqi nurut ning Gusti Allah, ninggal perintahan, nglakoni perintahan, ninggal larangan. Iku takwa arane. Takwa ku nurut ning Gusti Allah, nglakoni perintahan Gusti Allah lan ninggal larangane Gusti Allah. Ya ja'al maka ndadekaken sapa Gusti Allah lahu kadoeman makhrajan ing seneng jembar. Beli pernah ketemu karo Blenang, beli pernah ketemu karo rupa. Yen
kulae nurut ning Gusti Allah. Ana ning sam kiai cerita masalah donga. Pak Kiai, kula ku donga ku pegel. Ora dijawab aja Pak Kiai. Jare Kiai sirap bahkan dalam wong penyakit puyeng nemen pisan puyenge tole bodrake mung siji makan beli boten ya kunarne beli makan siraku donga iku masih ana sing salah dongae masih ana sing salah apa misalnya kehidupan kulae ya diwulati sembayang iki bener beli sadina sawang iki komplit beli gini kadang-kadang baka beduk ning sawah kagok sampai tekan ngasar kan ya. Nah, aku masalah man. Jadi aja nunggu dongai diterima kono lho. Kune beneran gini. Sampun ya Kiai. Ya wis bakal sampun Qobliyah Bak Kiai sing bekal. Nah, lamun masih anggar pripun iya bengi tangi maca Fatihata, maca sholawata, maca waqi'ata, maca yasinta. Pakasir habis mengoni makonon Gusti Allah masih durung anu tekan kita. Ya ja'al lahu makhrajan. Beli pernah ketemu karo kerupekan. Lamun kulae ibadahe sampurna. Jadi lamun dongae kula iku durung diterima Gusti Allah, berarti masih anak kang masih wonten kang sawon. masih wonten kang sawon dibeneri lepan dikini bener iki. Insyaallah. Bahkan terus bayar suku lan ngupai rezeki sapa Allah iman min haitsu la yahtasib. Ngupai rezeki, dipai rezeki kang di luar perhitungane dhewek. Kuligane bae sing sebau biasanya mung 4, 9 atau 5 paling pol kene oleh nanam siji. Oleh 6 ton sakintar. Ya, iku dipai rezeki ning Gusti Allah min haitsu la yahtasib. Lamun bagi wong tani, lamun wong dagang ligane lancar kabeh. Tekan kana naik terang Jakarta, beras ku naik. Jadi kalau tukuke kok lebih. Nah iku min haitsu la yahtasib, bayar suku min haitsu la yahtasib. Mulane kula nalika sowan ning Mbah Makhrus iku Lirboyo. Cerita gampangane cerita pusing ngono tumbangi cerita pusing santri ku parek karo Gusti Allah. Sing parek karo Gusti Allah ku wong santri wong kang sembayang. Munglok penyakitnya bakal subuh. Ada sing ngerasa pada kebuyu. Itu hak nih, Mbak Makhrus hak ngomong Mbak Makhrus ningkulan hak mohon santri kekunu batale lepa kono batale dudu Cina dudu kang para karo Gusti Allah ku santri kang para karo Gusti Allah sareng jaluk apa jaluk kapan sata jaluk inopata makan haji ta sareng jaluk Gusti Allah modele gampang padahal kari duit 5.000 tole tuku tasbih bae nang tuku tasbih ning warung 5.000 oleh. Oh wis bismillah tekaning tajuk. Jaluk Gusti Allah oli. Jaluk tapi kan benar. Nah, jadi berarti kita iki lamun salah karo Gusti Allah berarti ngurangi rezeki. Kon lebih kerasa koleksi. Loh, pusing bae. Ya, mulai orang memenuhi perintah Gusti Allah orang ninggal ning larangan Gusti Allah ya pantes bae kan lho.
Jadi ringkese wa mayyattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Hubungane karo wa qala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Insyaallah dijabah. Bahkan bakal wis ning makome mah sanjaluke Gusti Allah. Wis tekan makome tekan tingkate. Jaluk. Awan ku nunggu wis. Insyaallah sampean tekan tingkat kulo. Berarti masih ngutangaken Gusti Allah. Nanti ora apa-apa nagih Gusti Allah sih. Ditagih ya Allah wis durung diparingi baik. Ya Allah mani bila apa? Ya, bila apa? Jadi ning Gusti Allah mah bila apa rewel gak bila apa. Ngeremil gak ada apa-apa Gusti Allah sih. Padahal Gusti Allah Sugi apa baik, sugi sehat, sugi dunia, sugi apa baik Gusti Allah sih jalukan Gusti Allah. Jadi kula kadumbangi ning Bapak Kruska santri dumbangi. Dumeng santri kok lupa semono dalan pirang-pirang jelas. Oh bakal swekal sawengi maca Yasin. Kulo kliwat jam 4 kok keturun. Ya, tu dia mau maca Yasin si wakal. Maca wakti awakal. Wirid sholawat wakal. Waya subuh lu kelibat. Wadah, sama itu. Kini. Kelungan kiri. Sing dadi mantep. Artinya lamun kula wong panen ka wis bagus. Ana bae wereng ya dadi garing. Ya. Jadi werenge iku apa? Di antaranya salat subuh. Salat subuh ku jare ulama fikih iku salat sing paling ning kana hafizu ala sholawati wa sholatil wusta. Sholatil wusta ku ana sing berpendapat subuh. Karena subuh iku pergantian antara malaikat awan karo malaikat bengi. Jadi ana malaikat kang jaga kita ki bakal subuh. Subuh sampun medal ganti kang malaikat siang. Ya ta'aqubuna bil laili wan nahar kentenan. Jadi lamun anu kang jaga bengi subuh niku jamaah dingin gitu. Jamaah dingin karo imam bareng pulae lagi turu. Jamaah karo imam terus berangkat jamaah tuli muncul teka malaikat kang jaga awan iku sholatul wusta arane. Karena pertengahan antaranya awan karo dalu. Awan karo bengi wusta. Ana maning salat wusta iku salat kang berat. Ulama berpendapat salat zuhur. Salat zuhur iku ning zamane sahabat sering kosong. Boro-boro anak kang berjamaah kang sembahyang gak kosong bakal beduk. Karena wonge akehe ning kebon korma, ning kebon anggur, ning kebon sair. Sijine waktu Kanjeng Nabi ngumpulaken para sahabat saking langka wong sembahyang beduk. Ning sawah kabeh. Ya pun miliki boten bakal waktu rame panen, rame macul, boten beda. Ya boten beda ya. Akhirnya kumpulan kabeh sahabat ngadep Kanjeng Nabi. Sawise kumpul ditakoni Kanjeng Nabi. Sirake kabeh seneng ning dunyane sira ta seneng ning dunyane keluarga sira. Dia seneng ning dunya kula ya. Rasul ngono. Nah, siraku korma sing kono mono pas. Sira durung nganggo gak wis mati dingin sira.
Jadi dunia isiran di ya kirangan ya dunia isiran kang tinggal sedekah ku dunia isiran. Kebakar kang masih ning sawah, masih ning kebon, ya bu kedeman beli siran. Yang anak si fulan bakal usaha jam 6 mangkat balik jam 6 sore. Saumur-umur panen tuku sawah rong bau. Panen maning tuku sawah sebau, setahun 3 bau. Ya sampai ngumpul 44 durung lakon-lakoni acan wis mati. Loh, belajar kanjeng Nabi kumpul duduk dekat sirah tuh, duduk dekat keluarga sirah. Bakal dekat sirah serop sehektar disedekahkan nih yayasan apa, disedekahkan nih musola, disedekahkan nih pesantren, disedekahkan nih masjid, disedekahkan nih majelis taklim kukun bukan dekat sirah. Sedekahnya Nabi. Masih perang-perang sih bukan ya moga-moga secara akhirnya bisa nganggo. Tapi akeh lu proyong bae itu bisa nganggo. Jadi membedakan antara dunia dhewe ku kang dienggo dhewe kang dienggo sedekah undunya dhewe pun. Bakal masing nganu sih durung tentu dari kanjeng Nabi. Dadi mulane acara dereng-dereng sembahyang beduk pada ditinggal. Mohon pernah sebut kanjeng Nabi ikut tentang cerita sholatul wusta. Dari sepindah mali ringkese rizki kang wonten ing kula iki tergantung amal ibadah kula. Bakal amal ibadah kula sampurna insyaallah sampurna. Insyaallah wis janji Allah niku. Lamun Gusti Allah durung ngopahi dunya, insyaallah paling akhirat. Mual ngara lencet Gusti Allah innaka la tukhliful mi'ad. Gusti Allah pernah dan saja lamun ning dunya boten mungkin ning akhirat. Jadi bali maning kula iki ya kula garapan apa? Pak kula pengen jembar usaha pengen mewah, pengen jembar banget. Ya ibadah ditingkatkan. Jadi gampangannya malah mengkurang wong tani kan orang macul-maculacan jaluk gayaran. Atau macul desa beduk jaluk gayarannya sadina. Mungkin baik insyaallah ya kayak orang kenal. Artinya kula itu usaha makanan tapi rezekinya pengen jembar. Jadi tergantung jembar sedang rupa rezekiku tergantung amaliyae kula dhewe. Namung semanten kirang langkunge kula nyuwun agungipun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.